Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi akramana bisyami syahri Ramadan wa ja'alahu wasilatan linailir rahmati wal maghfirati wa itqin minan niran wa anzala fihil Qur'an. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al-malikul mannan wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh sahibul mu'jizati wal bayan. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin afdalil insan wa ala alihi wa ashabihi alladhina tamassaku bisunnati wal Qur'an. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du, sa'adatul kurama masyaikhunal a'izza, sagunging para kiai, para alim, masyayikh ingkang sanget kula takzimaken, segenap panitia wisata rohani Masjid Al-Falah, Bapak Ibu jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndawuhaken ad-dunya daruman la darolah wa maluman la malalah. Donya niki omahe wong sing ora duwe omah, desane wong sing ora duwe desa, kampunge wong sing ora duwe kampung, bahkan donya niki negarane wong sing ora duwe negara. Kula panjenengan niki asline mboten penduduk donya, panjenengan ten donya niki pendatang, imigran. Mergo asline jenengan sedaya niki penduduk swarga, turun ahli swarga, yaiku turunane Nabi Adam kalih Ibu Hawa. Dadi sing rawuh enjing menika sedaya niki asline penduduk swarga. Mbakna trima ngene rupane penduduk swarga. Sangkingane kalih Gusti Allah, kula jenengan ki sementara waktu dimutasi ten donya. Mergo katut mbae dimutasi, anak putune ya melu. Lha iki ana kabar Bapak Ibu menawa jenengan dereng pireng, rencanane Gusti Allah kok diguyu to? Rencanane Gusti Allah jenengan ki arep dibalekno nang swarga maneh. Sedaya nggih illa man aba, kejaba wong sing emoh. Enten wong sing emoh mlebu swarga pun diduduhne kalih Allah kalih Rasulullah, dalane swarga ku iki jelas. Ngono ku ana wong sing nyebal lewat dalan liya, niku berarti emoh mlebu swarga. Kanjeng Nabi dawuh, man ata'ani dakhalal jannah wa man asani faqad aba. Sapa wonge gelem nurut aku mesti mlebu swarga. Lah nek gak gelem nurut aku berarti moh mlebu swarga. Bapak Ibu ingkang minulya, donya iki bandane wong sing ora duwe bondo. Soale napa? Kula jenengan ten donya niki ternyata namung gentenan. Sedaya barang donya niku muk dienggo gentenan. Nuwun sewu, panjenengan urip ten Tuban, dadi wong Tuban, manggon ten Tuban niki janjane muk genteni wong biyen. Nggih napa mboten?
Ate orang nggih lho kapan leh mung gawe tuban. Panjenenganku saiki diarani wong jaman saiki mergo jenengan genteni wong jaman biyen. Sekedap meleh jenengan sedaya ku ate maleh dadi wong jaman biyen digenteni kalih anak putu sampean. Mulane nek iso urip nang donya niki ayo dadi wong sing apik, nyatet sejarah sing apik, ninggali kenang-kenangan sing apik kanggo anak putu. Nek kula jenengan dadi wong apik, sok anak putu bangga. Ana matine kula sampean didongakno kalih anak putu. Seweneng gak ana wong apik kaya bapakku. Jan wonge sabar, ahli jamaah, luman. Dadi anak putu sregep ndongakno. Aja sampai kok ana omongan ra ana wong cerewet kaya ibuku ra eneng. Ya akeh wong wedok cerewet tapi ra kaya ibuku. Ibuku modele cerewete khusus. Sak desa sapa sing ora tau dicelathu. Gentenan nuwun sewu. Omah sing saiki jenengan nggoni niku sekedap meleh genten putra jenengan sing nggoni. Sing di sawah saiki jenengan garap, mboten dangu meleh genten anak jenengan sing garap. Toko sing saiki jenengan lakokno, sekedap meleh digenteni anak jenengan sing lakokno. Duit saiki jenengan simpen, jenengan damel. Kadang seminggu kas genten wong liya sing nyimpen, genten wong liya sing damel. Ngapunten nggih, Bu Heni ku saiki dadi Bupati Tuban, iku mergo genteni bupati biyen. Sekedap meleh nek Bu Hani prei genteni bupati sing anyar, kiai yo gentenan. Apa sing ora gentenan nang donya? Wong bojo kadang gentenan. Kok diguyu to? Nduk kene ana wong lanang sing rabi rondo. Nah iku yang genteni kancane. Nerusno perjuangane kanca. Cuma aku pesen ya dirumat sing apik, Pak. Rondo ya wis. Engko nang sampean atik ndek pikiran, ki berarti tipete wong nggih ngono. Aja kathik ngono. Maksude ngeten Bapak Ibu, bojo sampean ku saiki isih dadi bojo sampean. Ya sampean keloni barang ngono nek tepak kober. Tapi engko sampean mati, kadang genten wong liya sing ngeloni. Genten dirabi wong liya. Mulane bojo iku asline enak sing elek-elek. Ana matine sampean aman gak digenteni wong. Pak, jenengan di bojo nang wayu monyor-monyor, lagek ditinggal mati, akeh sing ngantri. Hiting-hiting wong pirang-pirang kok. Mergo ayu, kadang sing lanang lagek didusi nang sing wedok nunggoki nang pinggire karo nangis gero-gero. Ngono kuwi diincem wong, ya tutukno nduk lemu nangis. Katok-katokno tangismu, entekno lohmu. Gak suwe titeni, sebentar lagi kau akan jatuh ke pelukanku. Ngono. Mergo ayu. Ana sing ketoke nglipur tapi duwe karep. Sing wedok nangis gero-gero dicedhaki, sabar ya Dik, sabar. Iki wis pestane bojomu, kabeh wong ya ape mati. Ta dongakno bojomu muga-muga jembar kubure padang dalane. Rasa susah-susah, wis ta oleh ndek butuhan apa-apa, ngomong aku beres-beres. Koyoke ape nulung tapi ape mentung, mergo ayu. Coba nek bojo elek, utuh sampai mati. Beset kulite ya ora kok. Mangkane bojo elek ku keamanan terjamin. Jenengan yang ngoten Bu, ndek bojo lanang nang ganteng kuning gagah gede dhuwur pengerten duwite kathah, jantungan sampean. Metu sak metu kuwatir kecantol. Jal wong wedok ndek bojo nang elek, wis ireng endik metekel kunting jembauris, regablek dhuwit ngentutan pisan. Nah wong lanang ngono ku culno tengah wengi aman kok. Aja kok petuk wong, demit ile petuk nyimpang. Ngapunten Bapak Ibu, malah hasil riset penelitian membuktikan ternyata bojoku awet sing elek. Lho lah gak percaya? Bojo ganteng, bojo ayu ku gak awet, paling banter 20 tahun entek gantenge, ilang ayune. Nek bojo elek, awet sampai mati ya elek. Maksudnya ngeten,
Bojoku tatanane Gusti Allah. Kula sampean gak iso nentokno, isoe mau ikhtiar nemokno. Iku jenenge jodoh. Mulane kadang ngono wong lanang kok wedhe dhuwur belengah-belengah. Ngono ku lek bojo wedok cilik ndik metekel bunder mlaku bareng kaya angka 10. Ya dadi wong jodoh. Kadang sing wedok wayu nang kulite putih kaya sega. Ngono ku lek bojo wireng kaya silite dandang. Jodoh. Nek wis dadi jodoh tatanane Allah, sama nek pengen tentrem uripe, bahagia, sakinah rumah tanggane, ku tugase mek sitok manfaatno. Sing bojone ayu ganteng manfaatno keayuane, kegantengane. Ndek bojo lemu manfaatno kelemuane. Ndek bojo cerewet manfaatno kecrewetane. Ndek bojo turune ngorok manfaatno kengorokane. Engko enak urip sampean. Ndek bojo nengok ayu ganteng alhamdulillah, bojo ngene iki diwasi tok ati wis adem. Bojo elek ya dimanfaatno, masih wong elek ana manfaate. Minimal ra usah nggawe weden tikus. Sampeyan di bojo lemu manfaatno kelemuane kok enak urip. Alhamdulillah bojo ngene iki masih gak dipakani sedina ra ketara. Kuru alhamdulillah, goncek-goncekane enteng. Ora ngerusak ban. Bojo cerewet alhamdulillah, ngirit setrum. Rasah nyetel tip wis ana hiburane. Sampeyan di bojo nang turune ngara alhamdulillah, aku nek ape turu ana musik pengantar tidure. Nek gak iso manfaatno lara, di bojo lemu ya sewambat, cawah. Bojo awake sak sumpele bom. Beras sak kintal ra cukup sak ulan. Bojo kuru ya sedhe. Ya di bojo awake kaya biting. Masa wong kok didemek watuk dibukno mengi. Nek wong gebrese mencelat. Kulo sak pira kurune. Sampeyan di bojo turune ngorok, ora iso manfaatno sumpek sampeyan. Dikeloni bojo padha karo dikeloni traktor ngene. Ngoten dadi wangsul donya mok dienggo gentenan. Mergo asline kula jenengan ten donya mboten gadah napa-napa. Sapa sing rumangsa ndek apa-apa? Ndek pangkat jabatan pensiun entek pangkate bar jabatane. Duwe donya mati ya ora digawa. Bojo ayu mati ya pisah, kadang urung sampai mati do pisah. Maya Estianti kurang ayu apa? Pisah karo Ahmad Dhani. Dewi Persik kurang ayu piye? Pisah karo Saiful Jamil. Sing lagek iki Krisdayanti pisah karo Anang Hermansyah. Apal wong kanca kabeh karo aku. Kula jenengan ku mboten gadah napa-napa. Gusti Allah maringi lambang, lek menungso ku jane ra ndek apa-apa. Menungso medun no alam donya, lair procot rupa bayi, uda blejet. Mboten sangu napa-napa, ra ndek modal apa sedaya tiyang laire uda. Sing saiki dadi petinggi ku biyen laire ya uda. Sing saiki dadi guru ku biyen laire ya uda. Sing saiki dadi camat biyen laire ya uda. Sing saiki dadi bupati ku biyen laire ya uda. Sing saiki dadi kiai ku mati nggih uda, mboten beto napa-napa. Iku lambang saking Allah. Lek menungso asline mboten gadah napa-napa. Buktine lair procot rupa bayi uda mboten gadah napa-napa, gak sangu apa-apa. Mulai ten gene jenengan nate enten bayi lahir langsung mondong wedhus. Nah ya ora sedeng kok. Iki lambang saking Allah. Tapi pancen dasar watake menungso, tabiate menungso asline gak ngerti apa-apa, gak roh apa-apa, ora duwe apa-apa, tapi karepe kepengin ngerti apa-apa, pengen duwe apa-apa, pengen nguasani apa-apa. Makanya setiap bayi lahir mesti tangane gegem. Iki lambang saking Allah. Menungso ki karepe donya ki arep digegem. Saenenge pe dikuasani. Gak ono Bu bayi lahir tangane begar karo dada buane. Dada maman. Gak ono. Gegem kabeh. Lambang menungso saenenge pengen digegem, saeneke pengen dikuasai. Dhek gak sadar bareng mati tangane udar. Situ ora ana sing katut. Jenengan nate pirsa ana mayit budal no kuburan karo nyangking linggis. Mayit koclok. Kabeh wong mati udar tangane. Mestine nek cara nalar mati niku ngempet lara, tangane yang gegem, tapi kenyataan mboten enten.
mayit mati tangane gegem. Umpama cara ana mayit mati nang tangane gegem mudin wedi kok. Ora wani ngedusi kuwatir dijotosi. Ngeten iki kula jenengan dereng krasa janji urung mati. Angger sik urip ya sik kudu gegem ae. Mergo pun didhawuhne Allah, alhaakumut takatsur hatta zurtumul makabir. Janji sik urip ya sik gegem ngumpul-umpul donya mawon. Warase kapan? Lerene kapan? Lek sampun inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nembe ngrasakno. Mulane sebutane beda-beda mboten padha. Nek wong alim, wong apik iku disebut seda. Tegese siksane wis bakda seda. Iku artine siksane wis bakda, karek nikmate, karek enake. Kaya aku barengan iki sok ben seda arane. Seda. Ale wong biasa ya mati ngono ae. Mergo apa? Nikmate ganti. Nek wong rada elek diarani mate. Soale apa? Nikmate wis entek. Tukang mendem, tukang kope, ra gelem rukun karo tangga, ra gelem salat, Ramadan gak gelem poso, ku diarani bongko. Mergo ape diobong non neraka. Sampeyan golek kiai sak Indonesia iso nerangno ngene iki rang arah petuk. Ya mok sitok iki wonge. Mulane kontrane ya ora ndok larang. Soale ilmu ngeten niki mboten enten kitabe. Iki jenenge ilmu otak-atik mathuk. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken, krasane solek wis mati, janji sik urip ya sik gegem ae. Mergo pancen menungsa niki makhluk sing paling gragas, makhluk sing paling celutak. Menungsa ku apa-apa doyan, pira-pira kurang, gak tau rumangsa cukup. Ngapunten-ngapunten, ayam, pitik iku mangane trimo beras, jagung, dhelé, kacang ijo. Wis ngono-ngono ku wong pitik dikeki sate ya gak arep. Lek menungso beras dipangan, jagung dipangan, kedele dipangan, kacang hijau dipangan, sak pitik-pitike diuntal. Wedhus ku mangane trimo kangkung, bayem, ramban-rambanan. Ayo menungso kangkung dipangan, bayem dipangan, rambanan dipangan, sak wedhus-wedhuse mlebu weteng. Kucing iku nek kucing temen mangane ya trimo iwak asin, pindang, gereh, kringking, teri. Tapi nek kucing garong ndase wong Tuban iki lho dimplok. Lho dhuwit jatahe rakyat mlebu weteng iku kucing garong, aspal ya doyan. Wesi ya doyan. Menture masjid iki doyan. Iku nek kucing garong. Bapak Ibu ingkang minulya, bajing iku nek bajing temenan nyolong klopo situk ngono ya wis. Ngono ku bajinge mikir, aku ra melu duwe, mosok ate tak entekno. Pangan separo ae, sing separo ngengehno sing duwe. Ngono ku bajinge apian, sing duwe ben gak krengkelan meneh, ceblokno klopone. Iku nek bajing temen. Tapi nek bajingan klopo patang janjang ya resik kok. Nek perlu sak wit-wite dikethok. Apa maneh wis bajingan sik ana tambane, tengik pisan. Majur. Codot iku nek codot temen nyolong jambu situk ya wis digo mule wis ngguyang-guyu dipangan karo bojone karo anake. Iku nek codot temen. Tapi nek codot sarungan jambu sak wit ya dientekno kok. Tawempong diadai sarung pondong go mlayu. Ngantek jambune dhewe ra diopeni gondal-gandul. Jambu loro kuwi. Dadi menungso niku mboten enten cukupe. Mulane uripe ya kurang. Lek hewan sedaya cukup. Mergo pancen kewan ora ana sing grangsang. Kewan niku makhluk sing qanaah, nrimo ing pandume Gusti Allah. Mulane uripe dicukupi karo Gusti Allah. Kewan niku mboten nate ngalami peceklik.
di dunia kewan tidak dikenal krisis pangan. Ora ana krisis ekonomi. Jenengan nate pireng ana cecek nang kenek busung lapar. Padahal nek jenengan nangen-nangen gak tuk cecek niku uripe nemplek nang tembok. Dekne gak duwe lar, gak iso miber. Makanan nek cecek niku kewan-kewan sing miber, nyamuk, laron, kaper, dhek ora iso miber. Tapi nyatane ya wareg ya iso mangan. Soalnya apa? Nrimo mboten nate protes. Gak tahu cecek protes nang Allah. Gusti Allah paling salah desain iki. Mestine gawe aku ya kudu ana lare. Pangananku ana lare kabeh. Mboten, mulane cukup. Kewanku sak cukupe wis. Mulane sak bendinane dicukupi kalih Allah. Sampeyan delok pitik golek panganan, oleh gabah dipangan, cuk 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 wetenge wareg. Wis mulai sesuk mangan apa teh? Sesuk golek neh ana jatahe dhewe. Mulane ora ana pitik golek panganan karo nyangking bak niku ora ana. Kelompokno diade bak nggo jagane sesuk niku ora eneng. Pitik apa ngono ku? Cara eneng ya diseneni kancane. Kowe iki pitik model apa ngene iki? Atik nggo bak bareng ngene iki. Aja dadi pitik metu. Nek seneng ngumpul-ngumpul dadi menungso ae. Ana lho ana tuban ngono lho. Wedhus ya ngoten Bu. Golek mangan oleh suket dipangan kerus-kerus wetenge wareg mulih meneh ana jatahe dhewe. Mulane ora kathik dhewe golek pangan karo nyangking karung ngono ku ora ono. Nek menungso pira ae kurang. Kewane sitok sing ngruwang sang apa-apa kurang mek sitok bedes. Bedes ya ngono, dikai pira ya kurang. Ana bedes sampean kei gedang pira ya kurang, kei kacang pira ya kurang. Kuwi ya seneng ngumpul-umpul. Dadi makhluke Gusti Allah sing senengane ngumpul-umpul gak ana nrimane iku ya bedes karo wong. Ya mek cah loro tok kuwi ya. Liyane ya ora eneng, pokoke cah loro tok iku. Jenengan nek purun neliti sedaya kewan niku nek mangan langsung nganggo cangkem, gak atek leren nganggo tangan, langsung cangkem. Pitik, mentok, bebek banyak langsung nganggo cangkem, cucuk, wedhus, sapi, jaran, kebo langsung nganggo cangkem nek mangan, gak usah leren nganggo tangan. Sing mangan leren nganggo tangan, ya cah loro neh meng. Kandhane cah loro ku setel. Mulane rupane ya rondok memper. Jenengan nek ora percaya golek wong lanang sing rapati ganteng, jejerno bedes lanang sing ganteng. Nguwasi kok dodoan kok kaya misanan ngono. Ya apa maneh jakete padha ya persis kok. Ngono ku sampai saiki ya ora cetha Bu. Mbah bedese sing kaya wong, mbah wonge sing kaya bedes. Ya ora cetha wong pancen cah loro padha ra ngakune. Setel. Wulan Ramadan sing sakniki kita adepi niki sejatine kangge nglatih kula jenengan ben kula jenengan niki mboten dadi wong sing hubbud dunya. Mergo ten gene Ramadan niki kula jenengan diwajibno poso. Poso niku bahasa Arabe saumun. Hurufe 3 shad, wawu, mim. Shad tegese sumtun, meneng. Wawu tegese waraun, ngreksa. Ngreksa sing syubhat, makruh, langkung-langkung sing haram. Mim tegese malakun, ngeker, menguasai hawa nafsu. Nek cara tubane poso niku tegese ngempet. Ngempet syahwat dunyawiyah. Mangkane hakikate poso niku janjane ngoten, mboten namung ngempet mangan, ngempet ngombe, ngempet kumpul bojo. Ngapunten Bapak Ibu, poso ku nek trimo gak mangan, gak ngombe, gak kumpul bojo, wedhus ya iso. Sampeyan kok melongo ngene iki ngrungokno to ra Bu? Wedhus ya iso. Sampeyan nek gak percaya, ngelek wedhus, lebokno kandang, sedina aja kei mangan, aja kei ngombe, aja kumpulno wedhus lanang karo wedhus wedok. Poso iku wedhus. Poso nek trimo ndak makan, ndak minum, ndak melakukan hubungan suami istri, iku poso sing muk kenek kanggo ngatur dhahir. Batine dereng saged. Lah sing bener terus pundi? Mulai pucuk rambut sampai pucuk sikil. Mata ya diempet, kuping ya ngempet, cangkem ngempet, irung ngempet, tangan ngempet, sikil ngempet, sedaya ngempet. Khususe anggota tubuh sing bolong-bolong sing jumlahe 9 niku.
Niku sing kudu diempet. Kok 9 to, Pak? Diitung nek gak percaya. Bolongan mripat loro. Bolongan irung loro, 4. Bolongan kuping loro, 6. Bolongan cangkem 1, 7. Kurang loro. Sing loro niku kula roh nggone tapi gak roh jenenge aku. Khususe niku wong Jawa lek ngarani babagan hawa sanga, mangkane tirakate wong Sian niku nek pengen sakti ngeningno cipta, mandeng pucuking grana, madhep mantep marang Kang Murbawasesa, mekek babagan hawa sanga. Ya bolongan sanga iku ku mergo sumbere maksiat, sumbere dosa, gampang tumindak elek. Gusti Allah maringi lambang sing metu kanggone bolongan sanga ku gak ana sing apik, gak ana sing enak. Semua menjijikkan, kabeh jemberi wong. Lambang bahwa bolongan sanga ku gampang tumindak dosa, gampang lakoni elek. Sama nek ra percaya dibuktekno. Sing metu ke bolongan mripat napa? Ketek. Angger esuk mabrik sak tape-tape. Teko bolongan cangkem, idu, riak, utah, gumoh. Sarang walet. Iler apa cah? Ora ono sing enak. Teko irung, umbel, mimisen, upil, jemberi wong kabeh. Ayo teko kuping sing medal napa? Acukil watu wacurreku. Semuanya menjijikan. Teko bolongan ngisor sing ngarep oyo. Bapak-bapak ya santen, ibu-ibu tiap ulan kecap campur caos. Gak ono sing enak. Teko sing mburi sing medal napa? Gedang goreng. Kadang dadi bubur. Mboten enten sing enak. Iki lambang saking Allah bahwa bolongan sanga ku gampang tumindak dosa, gampang lakoni maksiat, rekson jogon khususnya nalika poso. Nah, sampean perhatikan ya. Semakin ombo bolongan niku, semakin besar peluang nglakoni dosa. Bolongan kuping karo bolongan cangkem, ombo bolongan cangkem. Mulane antara kuping karo cangkem niki dosane akeh cangkem. Baik cangkem dhuwur maupun cangkem dhuwur. Sampai Kanjeng Nabi janji, man admanuli ma baina lahyaihi wa ma baina fakhidaihi admanulahul jannah. Sapa wonge sing iso jamin krana aku iso njaga barang sing berada di antara kedua rahang, apa Bu jenenge? Ngisore irung 4 senti cangkem karo yang berada di antara kedua paha. Mboten ngertos? Pengen ngertos? Ngadeg kula duduhno. Maka dijamin swarga karo Kanjeng Nabi. Terutama niki. Biasanya sing rapate iso njaga iki ibu-ibu napa bapak-bapak? Hah? Wong lanang nggih Bu nggih? Mulane lek neng wong kakek ngomong diarani, "Oh, lambe kok lambe lanang." Non? Ucara kene lambe wedok. Mangkane wong wedok gak ana brengose. Asline wong wedok biyen ku ana brengose, Bu. Ya mergo digawe peritil kabeh brengose. Niki aja kaget, Pak. Nek wong lanang gak pati akeh omong, soalnya wong lanang ku bibite teko Nabi Adam. Adam ku suarane mingkem Adam. Ya ora pati akeh omong. Lah nek wedok bibite teko Ibu Hawa, mangkane do cuwawak. Aja kok hari-hari biasa, pengajian ngene iki mentolo rasan-rasan. Ngono tanggane ning nganggo gelang anyar ngono ku ya dirokno pinggire dijawe le delok ta. Utange neritik kok gelange anyar. Ngono ku sita ya ning mbok lha iya utangno dulurku ya reng disaur ngono ku ra isin. Pinggire nambahi le kuwi ngono dudu gelang emas. Aku roh tukune. Dapak gak ngono. Allah ya Karim. Hati-hati Bu niki, hati-hati saestu. Wong pancen wong lanang karo wong wedok ku seje. Wong lanang ku ditakoni siji nyauri siji. Kon Kak, ke warung. Wis wong takoke sito, nyauri ya sito. Nek wong wedok ditakoni siji lek nyaur 17.
Ana wong wedok kok pasar padha tangga tekoni. Kon yu, anu Dik kok pasar. Ya Allah Dik pasar iki mundak ruwame to Dik. Aku budal ke tisu jam 6 ya arek mulai Dik. Lah sampean tak kandhani apa-apa ku mundak kabeh tak kandhani. Aku nggodhok 500 meleh ngene iki tok. Nah pindang ya mundak, lenga ya mundak, brambang ya mundak. Ya Allah Dik, aku nek kono padha Pak Lurah bareng karo Bu Lurah isin aku pasar aku dungan. Lha wong ditakoki kondi kok tok pindang, tok Lombok, tok Brambang. Mangkane jare Kanjeng Nabi akeh-akeh wong wedok mlebu neraka kuwi Bu, nun sewu Bu, mergo telung perkara, siji cangkem, loro aurat, telu nglarakno atine wong lanang. Iki cangkem Bu. Wong wedok niku kadang mboten nimbang. Ngapunten nggih. Kadang ora imbang, delokane koyo pakaiane berukut busana muslimah. Tapi yo nyelatunan nang wong lanang. Didelok kon jabae koyo sholihah. Aku sampai ndangak saking solihae, tapi yang nyelewatunan nang wong lanang. Wong lanang esuk-esuk ngomong, Bu, ndek geno kopi, kopi. Aku pegelen nggih dhewe. Sing lanang ate mangan ning ngomong, Bu, mosok lawahe mek pindang iki tok. Enenge apa atik takok barang. Karuan enenge pindang ya pindang kuwi. Nggih njaluk lawah apa neh? Ya gekno ndok-ndok ceplok enak. Piye? Ndok ceplok, ndokem tapi ya sing diceplok. Sing lanang terus lemes, ngelentuk, ndak kuru. Lho pancen susah, wong lanang ngomong ku disentak, wong lanang meneng ya disentak. Mari masak sego jek utuh, jangan jek utuh, lawa jek utuh. Sing lanang durung mangan, nang bale diwerke, intik, gak mangan. Wis mateng nek ape mangan, mangan. Jere sing lanang ya mangan, baudal kluyur namangan. Sing lanang keluyur ngono ku sik mentolo disentak. Lawae aja dintekno anakmu rong mangan. Bojo sampean yo ngono, Pak. Sabar, Pak, sabar. Sabar, ndengon-ingon kaya ngono ku sing sabar. Telateni sesuk mati-mati dhewe. Mangkane wong rumah tangga ku rata-rata matine dhisik wong lanang. Ya perkara kaken disentaki wong wedok-wedok. Sampeyan nek ora percaya sak Tuban iki disensus jumlah duda kalih rondo kathah pundi? Akeh rondo sing lanang wis do mati sik ngenes tak kandhani. Ya siji mergo niki hati-hati. Padahal ngapunten wong wedoke golek ganjaran musa bojo pawenake pol penake. Bapak Ibu khususnya ibu-ibu rungokno. Jenengan lho dadi wong wedok, nampani duit blonjo teko wong lanang gelem muni matur suwun Pak. Iku ganjarane padha karo maca Quran sampai khatam. Trima matur suwun Pak. Tapi yo angel amit-amit nggih Bu nggih. Mbak No sak matur suwun Pak, ngono ku abote amit-amit. Nyatane aku ora tau krungu ana wong wedok model ngoten iku ora tau krungu. Sing akeh ya nampani dhuwit blonjo ya engko mo iki. Kaya ora roh. Sembarang ya entek. Bumbu jangan entek apa nyambel mbake garing. Beras ya waya nempur, blanjani rambut jaji mangan gak ana mah. Sing akeh ya ngono ku kok. Jenengan nang dalem Bu nggih. Sing kakung rawuh terus jenengan sambut assalamualaikum, jenengan jak salaman. Salaman karo bojo niki tasaqatat dunubuh min khilali asabihima. Rontok kabeh dosa jenengan, kerotok teko sela-selane dirjintek dosa sampean. Apa maneh salaman gelem ngambung tangane wong lanang, salaman karo dicucup. Allah Karim, nyucup tangane bojoku Bu, ganjarane padha karo nyucup Hajar Aswad. Apa maneh sing bojone ireng, aswate tenanan. Maka berbahagialah sing bojone ireng. Bendina iso nyucupi Hajar Aswad tok. Lha saestu niku enak golek ganjaran kanggo wong wedok. Jenengan masak keringet drodosan, nggih mboten? Wong wedok masak keringet drodosan niki sok ten alam barzah. Tekani malaikat mungkar nakir ditakoni, "Man rabbuka?" "Yu, sapa pangeranmu?" Klengak-klengo gak iso jawab. Ana krepekan teko,
eng ing eng. Tapi no hadise ora ana eng ing enge Bu tak tambahi dhewe. Bisi iku pengen wong wedok yu jawaben Allahu Rabbi, Gusti Allah pangeranku. Kaget wong wedok, sampean ku sapa atik muruki aku barang. Aku keringetmu yu sing kecut kae lho pas nalika goreng pindang. Mangkane jenengan nek masak keringet drodosan, gak usah dilapi, ben. Nggih jangan asem, ben gak usah dilapi. Nek perlu diler nang dhuwure jangan. Dadi iso dadi sayur asem rasa helek. Wong wedok lho Bu, ngumbahno katoke wong lanang siji iku di ngapura 1000 dosane. Katok siji 1000 dosa di ngapura Allah. Nek katok 14 dosa pira sing disepuro. Mangkane kotok mandang do praktek. Pak katokmu ndi Pak? Katok tanggo kok coplok Pak, coplok Pak. Ge apa? Penting ngono Pak. Penting. Allah ya karim. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, Bapak Ibu kang minul ya, kula jenengan nek iso mengendalikan diri dari syahwat duniawiyah, poso kita akan berhasil. Mergo kula yakin menungso karepe padha, cita-citane padha, kabeh kepengin pikantuk saadah abadiyah, kepengin pikantuk kebahagiaan hakiki, bahagia donya akhirate. Nggih napa mboten? Tunggale kabeh wong kabeh pengen sugih. Bapak Ibu sing rawuh niki pengen sugih to nggih? Pengen sugih napa mboten, Pak? Ya nemen kok. Nemen kabeh wong ya pengen sugih, cuma ya ana sing keturutan iso sugih temen, ana sing ora keturutan. Ora iso sugih. Nek asline kabeh pengen sugih. Mboten enten wong urip kok pengen melarat iki gak ana. Kadek ana wong nang ngomong, kaya aku ngene iki melarat ya wis ora apa-apa. Tak telatenane wong urip nang donya sedelok, sing penting seger kewarasan. Karo guyang-guyu. Ngene wae penak ra kaken tanggungan. Ngono ku asline ya sawi nek pengen sugih, cuma atine wis pegelen. Wis pekoh. Ketoke guyang-guyu tapi ya kudu njotosi wong kok. Kabeh pengen sugih, kabeh pengen bahagia donya akhirat. Mangkane kula jenengan anggere ndonga mboten ninggal donga sapu jagat ulang-ulangane Gusti Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Fid dunya hasanah niki simbol kebahagiaan dunia, wa fil akhirati hasanah niki lambang kenikmatan akhirat. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken, donga niki pelajaran. Kula jenengan lek pengen fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah, carane piye? Ayo donya akhirate karo-karone dilakoni sing temen tur imbang. Kula baleni temen tur imbang. Sementara niki kula jenengan ku luweh menting nang donya timbang akhirat. Kita niki luweh milih donya timbang akhirat. Luweh kepencut nikmat donya timbang akhirat. Ngaku gak ngaku ngoten. Ayo kula takoni dijawab sing kompak. Panjenengan misale ditari dikongkon milih dikei ganjaran karo dikei duit, milih pundi? Preketek. Milih duit Pak nggih? Padha karo aku. Dulur karo duit ya abot duit. Anakan wong karo anakan duit ya seneng anakan duit. Pancen ngoten. Pilihan apa-apa, pilihan bupati, pilihan DPR, pilihan kepala desa, ya milih endi sing ngekeki. Sampai ana omongan sing asline keliru tapi wis umum. Kak, apa Dik? Sok pilihan DPR ku sampean milih sapa Kak? Aku gak pengen ngerti. Dik, nek aku wis ora mikir padha wae. Ya endi sing ana duwike sing tak pilih. Nduk kene ya ana wong sing model ngoten niku. Wonge ya sik urip. Ndek maju siji Pak, ge conto Pak. Lho pancen ngoten kula jenengan wis to. Apik kaya apa, pantes kaya apa, lek gak metu duwite, males aras-arasen nglakoni. Masih welek saru lek ana duwike, ya dilakoni. Lah nek nunggoni bapake sing lara, ambek nunggoni jeragane sing lara, iki ya milih nunggoni juragane. Mergo nek nunggone juragane metu duwike, lek nunggone bapake metu abape. Malah bapake dituturi kok, sabar Pak, sabar.
Jare bapake luwara nemen to Jong diempet kaya ora kulino ngempet bendina wis ngempet. Sing ngoten niku pancen zaman akhir uang karo duit iku larang duit. Petuk uang karo petuk duit seneng petuk duit. Sampai enek wong wedok ditinggal lunga bojone nang Malaysia. Ngono ku ditakoki tanggane, "Nduk, sampean ki wis suwe nduk ditinggal bojo?" "Ya suwe, Mbak. Ya wis ana 3 tahun." "Ngono ku sampean nok sedih nduk ora petuk bojo?" "Ya ora, Mbak, wong kirimane teko terus kok." Dadi ngoten. Kanjeng Nabi biyen nate dawuh memprediksi, kula ya ora percaya kawitane kok ana hadis saya kunu adzalla min syatihi. Suk zaman akhir uang iku regane luwih murah timbang wedhus. Larang wedhus karo wonge. Tapi sakniki nyatane pun kenyataan. Kelangan barang karo kelangan uang iku sedih kelangan barang. Ten desa-desa niku Bu, duwe anak wayah maghrib durung mulih isik bal-balan. Ngono ku gak atik goleki kok. Tapi nek wayah maghrib pitik ijek bal-balan, bingung nek goleki. Pancen ngoten. Nemok uang karo nemok barang, ya seneng nemok barang. Jenengan misalnya melaku-melaku terus nemok wedhus keleleran pinggir dalan, ambek jenengan melaku-melaku nemok uang keleleran pinggir dalan, ngono seneng nemok endi, Bu? Seneng nemok wedhus. Ingon-ingon uang karo ingon-ingon wedhus ya seneng ingon-ingon. Ingon-ingon wedhus iki cetha bathine. Setengah tahun ngono wis ketok bathine. Pancen ngoten zaman akhir. Nek donya dipentingno akhirat ora patek. Ibu-ibu niku nek nglakoni donya ate nang pasar, ape buwuh, resepsi, suruhan, macake wayu, nganggo klambi sing apik, isik nganggo parfum, jes metu omah bel. Iku donya. Tapi nek ape nglakoni akhirat, salat, rukuh sing dienggo ki putih gak putih, coklat gak coklat. Mangka. Ngantek rok sing dienggo rangkepan ku lekrek. Mulai ngisor polok sampai tembus Sidratul Muntaha. Iku sik dienggo salat. Klambi ku duwe 17, tapi rukuh ya mek situk iku tok. Wong lanang ya setel nang pasar, kondangan, celana apik, klambi apik, sarung apik, kopiah apik sing dienggo. Tapi nek salat kadang sarung wis tingkat 17. Ngepir turut dalan sontul digojloki tanggane. "Lek tuku sogun kok gak mesisan to, Lek?" "Sapa?" "Lah iku saka ketok mbok nggo." Kopiah ya ngono. Budal Jumatan iki kopiah sampai wis gak ana pojokane. Rupane abang beranang bludrune entek. Mosok diwase kododoan wonge urung guyu ketune wis meringis dhisik. Pancen ngoten kula jenenganku. Rokok urusan donya, wong lanang-lanang ku gak eman. Sedina sak bungkus 10.000. Iso ya gak abot ya gak eman. Berarti nek sak wulan ketemu 300.000. Iki donya. Sak wulan 300.000. Akhirat seminggu pisan budal Jumatan ngiseni kotak amal nang masjid. Kelutik 1000. Sak wulan ping 4 berarti ketemu 4.000. Donya 300.000 akhirate mek 4.000. Wong lanang-lanang iki budal Jumatan ngono ku ya tok masjid kotak amal liwat ya nrogo sak pancen luman-luman bareng diodos metu duit mawaran gambar Soekarno Hatta lebokno neh minggir sing tak maksud dudu kowe diodos neh metu duit biru gambar Jenderal Sudirman lebokno neh nyingkreh dudu jatahmu pokok dipilihno duit sing paling ruju dhewe. Petuk 1000 mentolong greyangi sing 500. Ana maneng budal Jumatan nganggo baju takwa. Sak tengen, sak loro kiwa tengen, sak tengen diiseni duit 10.000, sak kiwa diiseni duit 1000. Mergo rencanane mari Jumatan ape mampir no warung ngopi. Bareng tok masjid sila kotak amal liwat ngantuk geragapan rogo sak ngawur lebokno kotak. Mari Jumatan no warung kopi diombe entek ape mulih mbayari duit diodos seret. Astagfirullahaladzim. Iki mergo apa? Kliru sing 10.000 mlebu kotak. Ngono ku lek nggetuni 3 dina gak wis-wis. Allah ya karim. Jenengan ditimbali karo bupati kon mara jam 8, jam 6 wis ngenteni. Iku sing nyeluk bupati. Saiki diceluk Gusti Allah. Duhur 11:30. Morone jam pira? Masya Allah.
Ibu-ibu diceluk Pak Lurah ate dikai sembako cerekal gagenan moro. Diceluk Gusti Allah apa dikai ganjaran sing gede. Allahu Akbar melungker. Ngono kok ngaku seneng Gusti Allah. Padahal wong iku nek seneng Allah, alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Ketika mendengar disebut asma Allah gemetar saking senenge. Ya kaya bocah nom-noman nek seneng karo cewek diceluk tok seneng. Ana bocah lanang nang kepencut karo bocah wedok, adek sing wedok pancen bocah ya wireng. Oh, selera wong wedok ireng kok aja disalahno selera. Saking senenge Bu, diceluk tok lho. Mas, ndrodok atine. Soale sing nyeluk duduk sembarang wong, sing nyeluk wong sing disenengi. Wong iku nek seneng nang Allah, krungu azan ndrodok. Mergo azan niku timbalane Gusti. Contoh wong Mekah, wong Madinah, nyoto nek wonge seneng Allah. Mriko niku kathek wis azan Bu, masyaallah. Saenenge warung toko dodol apa kukut kabeh. Dadi angger masjid wis Allahu Akbar Allahu Akbar. Ngene iku kabeh wong dodol tutup kukut. Ngempit sajadah jrantal budal jamaah. Atik wayah azan isih buka dodolan diobrak-abrik karo polisi. Di polisi nang Mekah ku ngurusi wong ra jamaah. Nek polisi nang Tuban kan ngurusi wong kopek. Bedane ngono. Apa maneh azan wis ate rampung. Hayya 'alal falah. Niki azan Mekah Bu. Kula saged nirokno, soalnya kula nate suwe urip ten mriku, ngaos ten mriku. Mboten pamer Bapak Ibu, kula niki senajan tasik enem, kula nglakoni haji niku sampun ping pisan. Kok diguyu to? Pisan ya hitungan no. Ping pindho rencanane niki nembe nglebetaken nembe kelompok-kelompok. Dadi engko oleh kok kene ngono ya tak kelompokno. Mangkane panitia ngerti ya ben gelis ngelumpuk piye carane. Wong Mekah ni adik-adik wis ngono azan, jerantal kuatir kari. Ya persis bapak-bapak angger kathek masjid wis Allahu Akbar ya jerantal nang warung. Wong kula jenengan ki nek nglakoni donya betah suwe tapi nek akhirat ora pati kerasan. Ngene iki ngaji lagek 40 menit ya wis sembujung. Sendeklu. Leyeh-leyeh. Jajal nek ngrasani tangga. Wong wedok-wedok niku 5 menit wis oleh wong 7. Ana wong duwe gawe melu landang, ngulek bumbu durung lembut iki tanggane sing lembut wis 17. Wong lanang gak ngono, maca Quran tadarusan 10 menit geger diongkak-ongkek perkara kesel. Nang warung kopi sak cingkir, rokok rong glintir, jam-jaman ya betah. Apa maneh sing tunggu warung ayu. Lho. Nang warung iso tumak nina. Nang khusyuk. Ora pokro kula jenengan. Ana acara bareng, siji pengajian, siji orkes. Niki lek ten Bojonegoro, pengajiane ora payu, orkese sing rame. CJ karo Tuban kota wali kok. Lek wong kene ya milih pengajiane sing ditinggal. Maksudnya ora diopeni. Lho niki rata kok. Termasuk sing nyekeli mik. Lho anggite sampean nek wis dadi kiai nang apik-apik ana. Nek wis kiai nang salat iso khusuk ana, pret. Pengen roh wonge aku. Aja kok trimo kiai Sayyidina Ali karramallahu wajhah niki poke wong salate khusuk. Nate dites Kanjeng Nabi kon khusuk 2 rakaat, gagal. Iku Sayyidina Ali. Apa maneh trimo Sayyidina Anwar. Sayyidina Taufik bareng ya setel kok.
Kula niku nate dadi makmum Bu nggih, salat pas dadi makmum jamaah. Nang ngarepku ana wong salat klambine putih tipis nganggo kaos rangkepan ana tulisane. Ngono ku ya mentolo tak waca. Padahal aku maca Fatihah wis karo merem-merem ben khusuk. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bareng meripatku tak buka titik pelek ketok ngarepku. Lanjutkan. Ngono ku ya tak waca. Lho ngene iki sing kiai apa mana sing rapatek kiai tambah nemen. Lho kabeh wong ngoten niki wis nas dawuh Quran bal tu'thirunal hayatat dunya. Rata menungso ku luweh kepencut, luweh milih kenikmatan donya, mboten purun angen-angen sing jero wal akhiratu khairu wa abqa. Akhirat iku luweh bagus, akhirat iku luweh langgeng. Lah Ramadan niki Bapak Ibu satu momentum kesempatan emas kangge kula jenengan supaya mboten col donya karo akhirate, ben akeh donya, ben akeh akhirate timbang donyane. Mergo 11 bulan selain Ramadan kula jenengan ki jelas akeh donyane timbang akhirate. Ayo 11 wulan sak liyane Ramadan kula jenengan ganjarane kalih dosane kathah pundi? Alhamdulillah, jujur-jujur. Bu, wong iku nek antara ganjaran karo dosane akeh dosane benjing no akhirat panggonane jelas. Ten pundi? Kok kendel sampean? Modele kaya wis siap. Nah Ramadan 1 bulan aja nganti donyane ngalahno akhirate. Sementara waktu saulan Ramadan ki donya dikesampingkan ben imbang. Kok saged ngoten? Nggih, wong Ramadan niku bonuse Gusti Allah sing luar biasa. Saumu yaumin min Ramadan afdalu min alfi yaumin. Poso sedina luwih apik timbangane 1000 dina. Wa tasbihatun fihi khairun min alfi tasbihatin. Saman maca tasbih sepisan ulan Ramadan subhanallah iku padha karo subhanallah ping 1000. Pokoknya amal siji diganjar 1000. Salat jamaah sepisan padha karo jamaah ping 1000. Khatam Quran sepisan ulan Ramadan padha karo khatam Quran ping 1000. Aku lho sampean iki lho kapan iso ngatamno Quran ping 1000 nek gak ulan Ramadan? Sedekah 1000 rupiah ulan Ramadan padha karo sedekah 1 juta. Sedekah 10.000 padha karo sedekah 10 juta. Jenengan sedekah gedang goreng siji jenengan nuncalno wong darusan kelotak kenek ndase. Iki padha karo sedekah gedang goreng 1000. Masya Allah, pokoknya amal siji ditikelno 1000. Ngono ku sik dikai Lailatul Qadar. Sewengi nilaine khairun min alfi syahrin, luwih apik timbangane 1000 bulan. 1000 ulan ku nek diitung 83 tahun punjul petang ulan. Dadi umat Muhammad niki umpamane sak lawase urip menangi Lailatul Qadar ping 10 ngono ae. Iki wis padha karo 840 tahun ibadah tok, gak kepotong turu, gak kepotong ngising, gak kepotong mangan, gak kepotong apa-apa. Alhamdulillah. Cuma ngapunten Bapak Ibu, Ramadan ki ya bungah tapi ya kudu digandengi prihatin. Mergo ana kaidah tad'afatis sayyi'at kama tad'afatil hasanat. Nek amal apik ganjarane ditikelno, amal elek dosane ya ditikelno. Hati-hati. Nyolong pisan ulan Ramadan padha karo nyolong ping 1000. Padu pisan padha karo padu ping. Bu, nyelatu bojo pisan padha karo nyelatu ping 1000. Ngrasani pisan padha karo ngrasani ping. Ibu-ibu dos pundi? Ramadan niki program rasan-rasan prai napa jalan terus? Lanjutkan. Hati-hati, nek gak hati-hati, padha karo gedhekno dosa. Mangkane timbangane ra iso nglakoni ibadah, atok turu. Sampai Kanjeng Nabi dawuh hadis yang lucu sangat, hadis iki ra payu nek gak Ramadan. Payune mek Ramadan tok. Naumus shaimi ibadatun. Turune wong poso ku ibadah. Lho turu niku padahal asline elek to Bu nggih? Kula sampean aja sangkene butuhno ora mentolo ape turu, saking eleke. Wong turu ku ngguwa umur, sak ayu-ayune wong wedok nek turu elek, wong lanang ganteng kaya apa nek turu elek. Karena jere Imam Ghazali an-naumu syibhul maut, turu ku nyerupani pati, turu karo mati niku tasik bateh. Nek gak misanan ya minduan ngono ae. Mangkane nek eneng wong kok penggaweane turu iku tandane wis kesusu
mati. Wong ngono ku luwungane mati tenanan nek karuan mati ra doyan apa-apa. Wong turu ki ra urip ora mati. Diarani urip kok gak lapo-lapo, diarani mati sing ngentekno apa-apa. Lane wong turu ki ra urip ra mati, la yamutu wala yahya, tidak bermutu ngentekno biaya. Lu ngono ae lho nek wulan Ramadan ku dicatet ibadah, timbangane melek merawasno dosa, apa maneh melek ibadah. Lek kula jenengan purun ati-ati wulan Ramadan, medal keng Ramadan, insyaallah kita termasuk jumlah minal aidin wal faizin, dikai piala akbar karo Gusti Allah, namine Aidul Fitri. Riyayane iku jenenge Aidul Fitri, kembali fitrah. Niku bahasa Arab Bapak Ibu. Aidul artinya kembali, fitri itu fitrah, bahasa Arab. Siji karo basa Tuban. Nek basa Tuban Aidul ya artine rono. Aidul. Nek rono etan. Nek rono alor. Ronone aulon. Kembali, fitri artinya fitrah. Fitrah yang pertama suci. Kok iso suci? Suci sangka dosa. Ghufira lahu ma taqaddama min dzambi, entek dosane. Nomor kali, fitrah niku natural, bawaan. Kayak fitrah wanita adalah melahirkan anak, sifat yang melekat. Yang ketiga, fitrah itu artinya baik dan benar. Yo apik, yo bener. Niki fitrah. Bener gak apik dudu fitrah, apik gak bener dudu fitrah. Bapak Ibu, barang apik durung karuan bener, barang bener durung karuan apik. Ono barang apik tapi gak bener. Sedekah niku apik, kabeh wong ngarani sedekah niku apik. Jenengan duwe onde-onde disedekahno tangga, apik. Tapi nek carane sedekah disawatno raine, niki apik tapi mboten bener. Salat apik. Ana wong Tuban saking sregepe salat zuhur 17 rakaat. Ngene iki apik tapi mboten bener. Ana barang bener tapi ora apik. Jenengan mlampah keng mriko petuk tangga ditakoni, "Kondi, Pak?" "Koetan." "Ngapain nanti?" "Ya ape ngulon." Iki ya bener, wong pancen teko etan arep ngulon, tapi gak apik, gatelno ati. Wong petuk wong ditakoni ngoyo-ngoyo, "Pak, omah sampan ndi, Pak?" "Omah sampan ndi?" "Omahku, ra tak gawa." Bener to nggih? Bener nek omahe digawa bekecot. Ngene iki bener tapi mboten apik, mergo nglarakno ati. Sing mbok rabi ku anake sapa? Anake wong. Ya bener tapi mboten apik. Lah fitrah niku ya bener ya apik. Idul Fitri, kembali fitrah menjadi manusia yang manusiawi. Soalnya napa Bapak Ibu kang minulya, manusia ini perpaduan antara unsur malaikat dan unsur hayawan. Sing unsur kewan dodo mengisor, sing unsur malaikat dodo mendhuwur. Yang dinamakan kemanusiaan ku dodo mendhuwur, sing mengisor kebinatangan. Mergo apa? Ning dodo ana ati kanggo zikir, no sirah ono akal kanggo mikir. Maka yang dinamakan manusia yang manusiawi adalah manusia yang mampu menggunakan dada ke atas, menonjolkan dada ke atas untuk mengatur dada ke bawah. Nek dada ke bawah organ tubuh menungso karo kewan gak ono bedane. Menungso ndek weteng wedhus ndek weteng, menungso ndek geger wedhus ndek geger, menungso ndek bokong wedhus ndek bokong, menungso ndek udel wedhus ndek udel, menungso duwe udel wedhus ndek udel, menungso duwe udel wedhus ndek udel, dan lain sebagainya. Ndak ada bedanya. Maka manusia yang tidak mau menggunakan dada ke atas kok malah nuruti dada ke bawah, regane larang wedhuse. Mergo wong iku nek gak gelem gunakno ati karo akale diarani wong gendeng. Bapak Ibu, wong iku nek wis gendeng regane larang kewane. Ayo larang di wong gendeng kalih sapi gendeng. Larang sapine. Ana wong di sapi gendeng ucul, wonge berak-berak. Pengumuman sapiku gendeng ucul. Sapa sing iso nyekel ngenekno pen gemberuduk sak kampung metu kabeh. Pengen ngenekno sapi gendeng sing ucul. Kenek dipek tenan sak kawarane sak kelintingane pek kabeh. Terus ana wong duwe paklik gendeng ucul, ponakane berak-berak. Pengumuman pakliku sing gendeng ucul. Wangel cekelane buntute, mergo buntute nang ngarep atik ndek pisan. Sapa sing iso nyekel ngenekno pen sak kathok-kathoke. Situk ora ana sing mara. Ayo, padha-padha ya. Kokon ngrumat saulan dibayar 500.000. Ngrumat wedhus gede dhuwur berok tapi wedhuse sampel, karo ngrumat bocah lanang gede dhuwur berok tapi sampel. Dibayar saulan 500.000. Milih ngrumat pundi? Dus kula misale duwe wedhus gendeng, wedhus kula gendeng.
Metu ka kandang mboten pamit kula. Ya mbuh kok ora pamit jeragane. Mlebu kandange tangga ora permisi. Akhire wedhuse tangga sing wedok meteng dhewe-dhewe. Kira-kira tangga kula muring-muring napa mboten? Mboten tambah seneng, ora ngarah muring-muring. Kurang ajar iki. Wedhuse kiai ora duwe akhlak. Mboten malah seneng, matur suwun Yi, barokah wedhus jenengan mlebu kandang kula. Wedhus kula sing wedok meteng 5 Yi. Dongakno lancar, engko nek manak kabeh sampean tak opahi sitok. Sampean jan barokah tenan Yi, ra wonge tok sing barokah sak wedhus-wedhuse barokah. Ayo sampean duwe anak lanang gedhe dhuwur ganteng tapi sampel, metu ka omah ora pamit wong tuwa, mlebu omahe tangga ora permisi, akhire anake tangga sing perawan meteng. Apa tangga sampean ya terima kasih atas pejantannya. Bapak Ibu, nek trimo hasile dodo mengisor, larang hasile kewan timbang hasile menungso. Mulane mantan sate karo mantan rumput itu harganya lebih mahal mantan rumput. Mantan sate diolah menungso, diproses menungso, dodo mengisor, metu ngeribal-ngeribal. Gedang goreng mang. Mantan suket diproses wedhus, dodo mengisor, metu gelintiran. Apik kaya kacang atom Garuda. Ayo tokno wong tani kon milih. Pak, pilih Pak, gerabuk. Sing bunder-bunder ireng ki produk wedhus, sing delonteng-delonteng ki produk ustad. Milih ndi produk? Nah, dah jam 7 lebih 5 menit. Mestine urung wayahe final pengajiane, tapi karena keterbatasan waktu demikian yang saya sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya dan mudah-mudahan amal ibadah Ramadan kita baik puasa, sholat tarawih, tadarus, i'tikaf, sedekah dan lain sebagainya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Lepas Ramadan kita termasuk minal aidin wal faizin, mendapatkan piala akbar Idul Fitri, menjadi manusia yang manusiawi sehingga mampu mengantarkan kula jenengan pikantuk fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim wa radiyallahu tabaraka ta'ala an kulli sahabati rasulillah ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman nafi'an wa 'amalan salihan mutaqabbala wa 'umran tawila wa badanan sahihan wa qalban khashi'an wa lisanan dhakiran wa 'aqlan fatina wal 'afiyata wa hayatan thayyibah fid dunya wad dunya wal akhirah wa rizqan wasi'an halalan thayyiban nafi'an mubaraka. Allahumma rabbana ya rabbana